Terus ini mulai bab-bab yang sangat kula senengi ya, ini bab khas ulama. Terus kemarin kan diterangno apa fafaquru sa'atin khairun min ibadati sitina sana. Jadi mikir saat iku luwih apik timbang ibadah swidak tahun. Jadi nak kowe mikir rong saat berarti ibadah 120 tahun. Wis susuk timbang umur napa? Umur kan paling swidak luwih nak tepak. Nah itu mun kula terangno kowe. Ini termasuk ayat-ayat Utai Dawe Ibnu Hajar al-Asqalani yang sangat-sangat kula seneng. Kula wingi ngampun matur. Kula wingi mun matur dados saapi-api wong ahli ibadah itu tetep ana egois. Iki mau misale dekne dalail itikaf ning masjid. Terus pokoke api tetep ana egois. Iku niat nang mati utawa setiap saat mati nang mlebu napa swarga. Ya wis ya apik ya saleh ya piye-piye kepen mlebu swarga ya bukti saleh. Tapi aja mbok bandingno wong alim sing ndekne mikir carane ngembangno Islam, carane ngitmai Islam, carane ngitmai wong Islam. Jika wong alim iku nak ibadah mikir sesaat iku luwih apik timbang ibadah wong apik itu tidak. Karena tadi misalnya ono cah cilik-cilik pewayon ning kampung wong alim mikir piye carane mereka roh sesuci. Mereka gawe pengajian atau gawe musola-musola tinggal madrasah ele-elean. Tapi bareng santrine akeh tenanan niku ora oleh. Kalau nak tenanan niku mesti terus di manajemen. Daftar takminin, arah daftar oleh sekolah kan ya aneh. Tapi nek ono zaman ngono ben-benan kiamat nah. Bisa jadi kudune ngono. Maksudnya nek isih cilik iki pokoke ngaji, kadang ora kadang. Tapi sementing kita iki gawe sarana no. Sojo nolak wong. Mergo kowe engko nak kakean aturan, kowe kudune mikir, kowe nak kakean aturan, engko dadine nyulayani para nabi. Mergo nabi khase wa ma ana bitoridul mukminin, nabi ora oleh nolak wong mukmin. Akeh kakean aturan piye? Sing ngaji kudu daftar. Ora daftar ora oleh ngaji. Dadi aneh aturan aku. Iki cukuman ketinggi-tinggi sing ra jelas ya sing jelas itu. Dadi agama iku ora usah aturan. Dan misalnya kepengen belajar tafsirnya kudu daftar. Bariku kudu hafal Quran 3 juz. Bariku bayar nyelesaikan administrasi. Kowe ra sido ngaji tafsir. Mergo dites barang. Ya malah lucu. Mulane kaya kampus-kampus gede iku ya apik, tapi sing sifatnya wis bakasane harga diri. Tapi nek sing pokok ngaji kaya kiai-kiai iku gak usah daftar. Pokoknya ngaji apa sadar orang ngaji nek ora usah dites, ora usah diunggahno, pokoknya ngaji. Nah, wong mukmin iku kudu mikir iki. Mesti mikir iku sing dadi kampus-kampus gede ge monggo iku karena jadi peradaban Islam sing luar biasa. Sing kultural ora usah mati. Kiai-kiai sing ora gelar, sing nganggur, sing ngajine tak kober iku harus digerakkan. Karena ini cara Islam sing on time, Islam sing setiap Jajal mahasiswa, wape takok hukum yang ngenteni ana seminar. Ya kan ribet. Ada kiai kula sering teng pasar sing didek wong Gus, badhe tanglet. Tapi tak sowan Gus, moh ribet nak sowan. Kene saiki mek ngadeg-ngadeg takon. Jukula niku iku. Sing lanang mantu kula seminggat suwi, jarene si megat. Wis jare anak kula megat jare ngomong dereng hukume piye? Hukume takon wong sing tidak pegat dulu. Wong lanang. Telepon megat tenan to ora? Sehingga kita tahu kalau bolak-balik yang berarti yang biasalah yang masyarakat misalnya yang wedok sering tukaran karena yang lanang di Malaysia itu budi-budi di Indonesia biasanya klaim yang wedok wis dipegang klaim yang lanang urung ya kita kalau seperti itu harus bilang saja at-tolak itu wilayah jauh intinya dia pegat itu rawang lanang ya tentu informasi dari cawe demam nggak bisa kita dengar karena dia tidak pemilik tolak, pemilik tolak adalah suami. Terus ketika suami itu potensinya agak sing nakal, zaman akhir wong lanang agak sing bledus. Maka menurut saya semua kiai dan ini diaplikasikan di KUA, menurut saya bagus KUA Indonesia. Itu kan dokon moco taklek. Mergo nak rado moco taklek, kita ini kebingungan saat sing lanang bledus gak jelas gendrungane. Ngerti-ngerti sing lanang ning Korea, ning Filipina, kadang ning Batam Ramuleh. Akhirnya kiai-kiai bisa zaman keswahid sampai tak terus. Iku gawe konsep KUA piye supaya nak wong lanang bladus
Iku wong wedok iku terceraikan karena baca taklek. Karena baca apa? Taklek. Baca taklek itu kan sihot yang nanti mengotomatiskan terjadinya apa? Talak kalau terjadi hal-hal yang merugikan istri. Itu dulu yang desain ulama. Yang itu jadi mikir, mana ulama itu mesti wali karena dia ini sing mikir nasib wong. Apalagi dulu. Dulu itu zaman Romono Negoro. Itu biasa wong liwat pendatang ngono ya rapi, suruh wong beneran. Kalau ditonggo tak takok rapi begitu, padahal biasa. Iku jadi dhisik rapi dhisik enak kode mudin, ora pegatan yo kode mudin ditulis mulai dhisik gitu ditulis. Tapi enggak sedetail. Artinya gini loh ya. Nah, nak Mbah Mun, nak santri, rai-rai santri, santri mondok maksudnya santri tenan. Gua nak sing santri kok sampean ngalung ora pati ana contone. Iku anggere santri iku ora oleh maca taklek. Jadi Mbah Mun ngene nak ngendikan teguh. Santri iku biasane iku nak latihan urip iku terus bingung. Anak bingung terus kadang luka boning ra jelas. Lah iku kadang nglangkai 6 wulan ngomong. Lah iku nak nganti maca taklek otomatis cerai. Jadi iku biasanya dari bangun kalau naik Pak niki santri kula nggih mboten sama sekali nggih Pak nggih mergo wedi nak ilang tapi nak rai-rai wis bladus ngono wong pas akad nikah wis mripate jelalatan kon maca perkarane maksudnya sing rapati potongan santri kon maca jadi iku wis dianggep pemanasan no dapat atau masalah itu keren karena kalau terang loh, kalau panjang fanatik, kalau niku belum pernah sinau selama sinau bab tolak sampai sekarang. Terus kitab yang paling kalau pakai pegangan dia tentu muin sing di tarai Tarsyihul Mustafidi, Alawi bin Ahmad Asegaf, Alawi ya, Ahmad bin Alawi. Niku pokoknya muridnya konco akrabe singarangi Anatul Talibin. Terus kalau nu gada saramu ini kali ya Anatul Talibin kalian Tarsyihul Mustafid. Sami-sami dikarang Habib. Niku detail sekali. Beliau mungkin marah besar dan marahnya orang soleh tentu baik. Di Arab itu kan banyak orang istrinya banyak. Kemudian biasanya istri kedua ketiga ini kan ayu tapi bikin masalah. Wong wayah kan biasanya ayu bonom. Iku bikin masalah ngene. Sing lanang ngelepas iku ora wani, mergo ben duwe cadangan. Orang ngelepas yo wedi ya men diamuki sing wedok. Ya biasanya iku lawalah, yo ora megat. Orang ngelepas. Naib ora tanggung jawab ora ono apa. Surate napa? Ora ono napa? Kuwi wis ngel-ngelo kiai yo ngel-ngelo wong akeh. Akhirnya yo ketika serodok tukaran sing wedok sering matur kiai sempat kula niku dereng dipegat tapi mboten diurusi disebuti lapor KUA kawani ora ono apa surate. Lapor kiai kabeh ngamuk ora pati oleh tapi kudu ngamuk. Padahal kudu ngamuk salah jenenge Mbak dirapi wong rai ngono kok gelem jane. Jadi ini betul ngoten tiang. Sembahon orang lanang membeli wadus nang bibi susu. Nah, kita ini mau menceraikan dengan secara agama ya tidak mungkin juga karena tadi tolak itu wilayah zauj. Maka menurut saya, wong ikut dono matur nuwun abe surat nikah sing Indonesia ono matur nuwun niku didesain para ulama. Jadi bikin taklek itu karena potensi itu ada. Dan kalau ada susah ngatur wong lanang susah karena tadi masuk neng perantauan skatut wedoan kon ngelepas bojo pertama kadang ya buat siki kenangan wong lanang ya lucu wis lali lali ku eling kenangan gak kurang ajar tapi butuhe mau kenangan ora tapi tetep ora diurusi wong skatut babon wah repot ngene wis Kulo nate ana kasus ra jelas ono. Saya telepon ning arep foto telepon ambek IP-ne ambek mertuane susun kula. Mboten Gus mboten kula pegat bojo kenangan asemane kaya kula. Wis ku terlantar. Nek ora cocok wis pegat, nek ora cocok nek utawa balik rene dadi wong lanang sing apik. Enak aja dadi wong lanang apik ku abot wis pokoke ngaten riyen, maksudnya ngaten riyen ku pokoke dunya ben mlaku ngono, repot. Wah, repot utawa ngono iki. Maksudnya aku awak dhewe iku mikir mengenai cara kula
Kowe ora usah takok hukumnya terus piye, ora usah takok ketakok kiai setempat. Setiap daerah itu punya masalah sendiri-sendiri. Yang jelas cara kula bahwa ada bangun mawon. Nak umume wong iku kan potensi masalah, iku kon maca taklek. Nak menawa napa-apa niku ben hakim mutusno gampang karena apa? Baca taklek. Kalau yang ditaklekkan tidak terjadi kan otomatis terjadi apa? Salah. Ya, otomatis terjadi apa? Salah. Dan bacanya juga harus benar-benar dijiwai di depan saksi bahwa ini memang benar-benar. Nah, kalau rai-rai misalnya ngawek gus, ngawek nong soleh-soleh, ini rasa bawaco. Karena dari bangun mau latihan mau juga itu lagi terus nanti aku nak latihan mau tiba bujurnya itu hilang mulai kancane boleh ini kadang-kadang ngelangkai jumlah jeda tak lagi itu. Ya itu mestinya nak diwaca kan mulai bujur hilang mereka memenuhi iya yang biasanya Jawa-Jawa cuma jadi naib ya pinter naib ya tangan pinter mereka mendengar kiai ini lurus kalau kiai ini mulai ayo wocok aku lagi ayo sembrono lah ya maksudnya ini bagus kan saya Alawi ini sing Ahmad bin Alawi atau Alawi bin Ahmad sing aran Farsihul Mustafidin itu beliau itu membuat bab sebanyak mungkin tentang khulu utawa rafa utawa apa lah istilahnya Indonesia rafa ya misalnya kalau suaminya tidak mau menceraikan kan ngajukan dia di pengadilan itu babnya itu panjang karena ya tadi di Yaman, di Arab itu kan banyak orang itu istri kedua ketiga biasanya itu terus dosa enak emang ape ora dipegat sering dikeranyam istri pertama dipegat sing lanang itu tetap butuh mainan akeh lah kemana itu kalau jadi orang lanang ora usah isi di ngono kelakuane ngono sak dunya kembar bedane wong Arab luwih jujur sewayah-wayah wong Indonesia wis rapati jujur ya rapati wani rapati jujur rapati mampu akeh sebabe lah akhirnya itu pula yang mengilhami para kiai bikin di damel kan nanti kalau matur nuwun anda kitab Farsihul Mustafidin karena itu cara ulama untuk mengimplementasikan apa yang dikatakan Allah Subhanahu wa taala didakwakan fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqah. Jika kamu istrinya banyak, maksudnya banyak itu lebih dari satu. Maka potensinya kan tadi istri pertama atau yang kedua atau siapa saja itu kat potensi mbok mbarno koyok barang gantung fatadharuha kal mu'allaqah. Istri kamu itu nasibnya koyok barang gantungan lahia muzawajah tidak juga berstatus punya suami mergo terlantar walahia mutallaqah tidak juga tertalak sehingga bisa menikahi orang lain. Lalu kurang ajar tenan wong lanang. Lane wajib. Jadi Allah nak duka ning bab iku Allah duka sampai wala tatakhidu ayatillah huzwa. Iku kabeh ulama ijma ayatillah teng ayat niki niku maknane perempuan. Iku sing wae tolak tumunisa ngene-ngene terus ketika sudah apa wala tumsikuhunna dirarul tadu wa may fa'al dzalika faqad dzalama nafsa terus wala tatakhidu ayatil wujud. Jadi urung tahu wong lanang urung tahu pangeran diarani ayate pangeran. Ning bab salat ku pangeran mati-matian nak belok apa? Belok apa? Perempuan. Mesti pangeran niku secara hukum niku belok ku entek-entek. Duka pangeran. Kula setuju wae pangeran. Kudu setuju hukume pangeran. Mesti wong lanang iki sing do ngaji aku ben do krungu, ben kurang ajare iku dikurangi. Nah contoh ora iso ilang wis bakat. Tapi wis dikurangi lah, dikurangi. Jadi Islam itu bela mati-matian, maksudnya mati-matian itu tenanan, maksudnya mati-matian. Ini bahasa Jawa. Allah oleh duka sampai ngurmati wong wedok disebut ayatillah istiqamah. Biasanya ayatnya Allah itu ya Quran, hadis. Iku wong wedok nih bab ini dawuh pangeran. Apa sebuti wala tumsikuhunna dirarul lita'ta. Kowe jogeman megang seorang istri, mau nggo alternatif gue cadangan. Akhirnya kowe tetep nglewati batas. Wala tatakhidu ayatil huzwa, kowe jogeman dolanan ayat pengiran. Wis kaya bayangno dadi wong lanang, wis kowe kabeh ora usah tersinggung biasa. Kan biasanya wong lanang rabi pertama seneng, biasa lah dipayu rabi seneng. Engko nak sugih pola, ya polahe macam-macam.
ana sing semacam-macam. Nah, biasanya nek bojo loro telu utawa ya mung siji tapi mulai seneng wong liya. Biasanya nak rodok soleh iku wayah rawani tapi seneng wong liya zina ya rawani. Iki lho ngel-ngel wong padha wae. Mergo mulai gak nukokno pulsa sing wedok pertama malah nukokno wong liya utawa nyervis wong liya semacam-macam. Lho nek sing wong fasik malah rata pikir wong karuan fasik dihukum pangeran misale terus zina maling wis rata pikir wong karuan wong elek wis ben kena hukumane pangeran. Sing ngel-ngel wong sing soleh mergo mau ora dipikir soleh dipikir kurang ajar. Lho tak warai dadi berarti dadi ulama ben roh kena mikir dadi ulama iku abot. Mulane bener kowe ora usah daftar mergo abot dadi ulama iku abot. Kowe abot timbang dadi pengurus NU abot dadi ulama. Ora atau kayak eskabar dadi ulama iku berat. Iku ora tau, kula nu mun niteni adate pangeran teng Quran kula niteni. Allah urung tau duka ngatur hukum sosial, kaya ngatur hukum sosial suami istri. Sampai duka tadi diantarane fatadaruha kalma. Pangeran dawuh fala tamilu kullal mal. Kowe nak seneng yo dielmoni lah. Mesti kan wong lanang kan ngono, misale katut babon. Wes lali mbek sing pertama. Tunggu lali mbek sing elek, mbek sing gendut, pokoke ono sing dilaleni. Lah lucune nek kon megat gak gelem jare kenangan, gak kurang ajar apa? Kenangan. Wes. Akhirnya fatadzaruha kalma'ala kau perempuan ini seperti barang gantungan, tidak juga istri kamu, maknanya tidak selayaknya istri karena tidak kamu rawat. Tidak juga terceraikan sehingga bisa nikah orang. Mulane Allah duka wis daripada ngono wis terusno fa'amsikuhunna atau memang ausarihunna bima'ruf atau memang kamu cerai. Mulane Allah nak duka ning bab nikah at-talaqu marratan. Kowe ndek pilihan mau loro tok urip. Fa'imsakum bima'ruf atau tasrihum sing jelas ya nak rabi. Nak maslahat yo terus nak ora cerai. Mergo pangeran duka nak ana wong gak jelas. Mulane gara ana wong hubungan suami istri apa dipendem di rezekine angel bulet. Meskipun tak perlu tak pasutno stres, mereka tapi serondok, maksudnya merasa dipasutno wis serondok. Iku mancen nyulayani Quran. Ke Quran kepingin ini bab iku jelas at-talaqu marratan fa imsakum bi ma'ruf au tasrihum bi ihsan. Pilihane mau loro tok, nak apik ya terusno, nak elek nang jelas pegat. Ya tapi tentu yang pegatan ya juga kayak gampang. Dari sekian kemelaratan, sekian tragedi, terus bareng didelok nenggone dukun kok ketoke pancen ra cocok. Tanggale ra cocok. Mulai kok padha surupe. Rabi yo alamat e. Cara wong Jawa kudu diruwat cemplungno kali kok apa ngono. Lah dicemplungno rahmate Allah ya ra iso padha kurang ajare. Iku apa sanging dukane iku fatadaruha kal mu'allaq. Kowe aja geman wong wedok mbok koyono barang gantungan. Kabeh mufasir la hiya muzawwajah wa la hiya mutallaqah. Kok diarani keceluk di bojo yo nyatane ra krumat. Diarani mutallaqah ora gelem megat. Akhire ra iso rabi wong li. Maka Sayyid ini Hayat Alawiyah ini gawe karangan mempermudah rafa. Cara Jawa iku rafa. Dibikinlah oleh ulama Indonesia berdasar kitab Tarsihul Mustafid ini bahwa rafa itu dipermudah yang akhirnya hak cerai itu diambil alih hakim ketika sing lanang kurang ajar karena kalau ndak ya kasihan. Mulane kalau sering didolani naib-naib pokoknya tak kei dorongan supaya nak wong lanang ra jelas itu hak rafa itu dipermudah. Beberapa hakim agama sudah sering sowan kalau tak dorong dipermudah. Karena memang Allah duka, nggak boleh seorang perempuan itu nasibnya fatadaruha kalau Allah kok kayak barang gantungan. Lah kowe nek ulama kan nggak tahu mikirnya. Quran mbok waca Yasin bin Maryopo, Waqiah bin Maryopo. Jadi Quran yang ngarepe wong soleh ra tau ngaji kan kok jimat. Ha takokno wong soleh sak donya, cara Quran kok jimat. Maca iki ben ngene tabarok ben berbas mungkar nakir. Maca Waqiah ben bebas melarat. Maca iki ben. Ya itu baik. Tapi ra tau mikir semangate Quran ngatur urip ora tau. Beda mek ulama maca fatadzaru wa kalmu allaqah. Iya, wedok wae sing nasibe koyo barang kan gara-gara sing lanang ini. Terus ulama sing alim-alim gawe bab rafa, gawe bab khuluk, gawe bab sing dadi solusine umat. Wong saleh kelakuane ra ngarang ngono, wong abid-abid kelakuane ra ngono. Pokoknya masjid ibadah nang swarga. Mulane ibadah ini iki ora bandingane ulama mikir sak jam iku padha karo swidak. Padahal aku sedina minimal mikir 6 jam itu 6 jam ping swidak tahun. Lah nak ping sak umurku. Terus
Terus ana wong abet nyaingi, wah sak kaduwen. Cara makom sapa? Ya tapi yang ibadah kan ora nggo saing-saingan. Cuma kalau ngomong gelo kula mon, gelo tenan kula. Ila yaumil kiamah kula gelo. Kaya wong maca Quran iku ngergani pangeran. Mosok pangeran nganti duka wala tattakhidhu ayatillahi huzwa. Jadi orang sing ini sekaligus tak maklumatkan ke seluruh wong sing ngaji kula. Aja geman dolanan wong wedok. Cek kowe dadi kiai. Maksudnya dolanan nak iya nak ora-ora sing jelas. Pokoke dhewe pangeran wala atumsikuhunna dirara. Kowe juga geman imsak secara dirara. Allah duka malih tadi sampai wala tattakhidhu ayatillahi huzwa. Hukum-hukum sing terkait wong wedok iku ayat-ayate pengiran. Aku coba gawe guyonan. Nah iya nak ora-ora pokoke fatadzaruha kal mu'al. Aku iku sing di. Jadi jelas ya cara kula, tapi tetep wae nek ora mendesak kira rasa pegatan. Siji ya kowe golek nek kangelan. Nomor loro iku ya abghadul halal ila at-thalaq. Sesuatu halal yang Allah enggak suka itu tolak. Tapi nak gitu ya bojomu bener-bener sumpah serapan nak roh kowe mutah-mutah. Utawa raimu iku terus koyo roh genduwo. Wis piye meneh nek wis nganti ngono, kondisi ngono ya anggap bae sepanjang yo dek wong mukminah ora oleh rabi berdua saiki. Muang kalau ngomong guys semua kata wong amit tenan. Manggon anggar ana dasarang ngaos kula sing bocah-bocah tesih 6 umur nggih kowe mutamat aliyah saged maca mungkin mesti tajak mengkaji kitab tarsih ning bab rafa ambek hulu. Karena kita harus cari sebanyak mungkin cara untuk perempuan keluar dari suaminya jika suaminya nakal. Nah, di Indonesia itu perangkat itu dibikin ulama. Ini termasuk sego taklek di KUA itu dulu yang bikin ulama. Anaknya bareng ngelakoni sing untuk gaji, saja nih sing gawe ku lama. Nah itu sing untuk sing gawe taklek itu bisa ulama, gus roh lakon. Lho saiki wae cek ngono apalagi orang dulu kan kawin cerai kawin. Ya jadi pencaman ngerti dari hukumnya Allah yang terkait wong wedok itu Allah sampai seperti wa in aradtum mustibdala zawji makana zawji wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu syai'an. Hukum terkait itu diulang-ulang. Tapi intinya kalau suwun aja sampai kita ngalami pada daruha kalmal. Nak seneng ya versi sing apik, nak wis ora seneng ya cuma nggih wau. Tapi aja cuman juga mempermudah tolak itu ya keliru.